Ana sing ngomong jare timbang daging iku mending endase, soale enak. Dione sekedar omongan aku ya gak percaya, mangkane kepengin buktekno dhewe. Tuku ndase iwak mari ngono dikeki jeruk nipis rek cek nek gak amis. Lanjut siapno bumbu-bumbu sing wis tak tulis nang video, mari ngono blenderan sampai bener-bener halus. Nek masak gulai kepala ikan iku gak katek ditumis bumbune rek, cukup dicemplung-cemplungno, mari ngono dimasak sampai bener-bener tanek. Aja lali tambahno bumbu rempah-rempah sing wis tak tulis nang video rek, mari ngono diaduk rata. Nek wis rada mongkal-mongkal lombok ambek irisan bawang merah ambek asam kandise dicemplungno rek. Cek ne wangine tambah breng-brengan, ojo lali bumbu aromatike ya cemplungno kabeh rek, tambahno godhong bawang, aduk sampai rata. Nek wis mongkal-mongkal ndase iwak iku mau cemplungno, gak usah suwe-suwe cek ne gak ajur rek, dimasak sampai bumbune ngresep ae, genine dicilikno rek. Nek wis ngresep ya menggugah selera kayak ngene iki ya paten karo genine iki siap disajikno. Temenan rek ambune sok wangi breng-brengan. Gulai ndase iwak manyong sing super sedep banget siap disajikno. Anjene bener jarene uwong, bukan sekedar teori, anjen rasane ku enak sedep luwe kok. Ndase iwak manyong ki daginge akeh, prei balung tok lho rek, kabeh kena dipangan. Mangkane gawe ora nek tuku iku larang eram. Ya wis gawe dhewe rek, gak usah ngandok-ngandok.